Kira-kira njing anu nek bar sekolah ngoten niku cita-citane pengen dadi napa, Mbak? Maling. Kok ngawet. Nggih, dereng gadah planning, Pak. Oh, dereng gadah training. Planning, Pak. Oh, planning napa training? Oh. Kedepane ajeng pripun ngoten lho. Oh, nggih. Ampun kesusu rabi nggih. Oh, mboten, Pak. Tenan. Mboten dereng minat. Dereng minat. Nggih. Nyuwun ngapunten kanca-kanca pandam setan niku wong kathah sing telas obate dados kedahe peresan. Pun golek lekas nembang mawon ndak selak do kating clontet. Nggih, nggih, Pak, nggih. Nggih. Sejak Jenengan niku ponjong nggih, Mbak? nggih, leres. Nek ponjong niku nek kalih anu kalih gading. Ngading? Nggih. Tesih tebih, Pak. Tasih tebih. Tesih tebih. Oh. Kalih pundi melih? Kula niku anu riyen gadah kanca tiang gading. Sinten, Pak? Wah. Rahasia dong. Waduh, kanca apa kanca ya kuwi ya? Kanca mbiyen. Jenengane. Ora do ngajeni babar pisan. Ninone. Ing mangke prasetyaku nek yen kikir balik laku boten badhe lintu nanging kok Welah. bebasan saumpama kaya ngenteni umambang Awas. sila Angger nyambut gawe ngenten iki wis wong sak keluarga mawon iki Mbak sapa? Mbak Mega. Sing ngendang niku adik kula tumuli niku. Nggih. Niku nggih SMKI riyen jurusan kerawitan. Nggih kerawitan, Pak. Nggih. Nek niki kadose benten, Pak. Benten pripun? Nganu Mas teh nggih mboten kados kula, nek kula lak ngeten niki to. Ha nggih. Lalu lak namung meneng ngoten lho Nggih. tiange. Mboten kaya kula. Braok ngoten. Nggo jenengan niku mboten braok. Nah lumrahe wong gunung to, Pak. Sing braok niku mantane sing ngrebab niku braok. Ngeling-eling sik. Ya terus sing gambang niku nggih pernah Adi.
Mboten. Sinden niku yang pojok niku simak kula. Nggih. Terus bojo kula, anak kula telu mangkat kabeh. Sing nyelentem niku bernahe adi kula ning niku lancang niku kalih kula muni Pak. Domong jenengan pengen dadi adi napa mboten? Adi pripun? Mboten pengen dadi adi kula napa mboten? Mboten mawon lah, Pak. Kok mboten? Penak. Lah pun gadah Mbak Yu kok pen dados adi kok. Oh, nggih Ding, jenengan ragil lah. Lah nggih. Nggih, mangga. Matur sembah nuwun.